Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem sedaya kanca, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, pokoke sedaya mawon sing dereng gadah Al-Qur'an. Tenggriya dereng gadah Al-Qur'an niku niki Majelis Rotib Sarkup wonten program bagi-bagi Quran gratis. Monggo sing ngersake, tapi khusus sing caket-caket mawon nggih, sing kira-kira saged dipundhut langsung, mboten usah ngirim, mboten usah ngangge kurir, pokoke langsung dipundhut langsung. Monggo tengene alamatnya nggih, alamat Majelis Rotib Sarkup. Ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.